Alhamdulillahilladzi da'ana lil iman wa hadana bil Qur'an wa ajaba da'watana bil fadli wal ihsan wa hudan wa rahmatan lil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyana ba'dah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Sababulanium rijalun al-ghad bahwasanya para pini sepuh zaman dahulu ini senantiasa memberikan kearifan lokal, mendidik kita semua supados ngerti empan kelawan papan. Membuat organisasi seperti ini supaya kita ini ngerti empan kelawan papan, ngerti duga prayoga, ngerti tujuh panujuh. Nggih napa nggih? Saya yakin konsep daripada PSHT Setia Hati Terapi ini adalah konsep yang berbudi luhur. Nggih napa nggih? Pada zaman dahulu itu banyak pemberontakan-pemberontakan. Banyak orang-orang yang menjadi kadrun-kadrun yang mana berlabelkan NKRI. Koyok-koyok jiwane panasionalisme, akan tetapi di situ adalah merongrong negara kesatuan Republik Indonesia ini. Maka dari itu para pini sepuh memberikan atau membuat konsep yang bernama yaitu organisasi. Dulu bukan PSHT tapi PSC. Nggih napa nggih? Leres nggih? Napa PSC? Dalam supados apa? Supaya untuk mengelabui orang-orang Belanda atau Nederland zaman dahulu. Akan tetapi konsep yang sesungguhnya selalu tetap adalah marwahnya Mbah Eyang Suro. Mbah Eyang Suro ini adalah orang yang hebat. Beliau selalu ngudi ilmu antara pulau ke pulau ke pulau yang lainnya sampai ketemu yang namanya Datuk Batua. Beliau digembleng dan selalu dibaet di sana. Maka beliau mendapatkan beberapa ilmu pencak silat di kolaborasi yang menjadi saat ini adalah Setia Hati. Insya Allah tanggal 13 April besok ini adalah, ini kalau bisa itu adalah hallnya Mbah Eyang Suro. PSHT didirikan tahun berapa? 1922. Ketokane warga siswa tapi wong gak paham ambek leluhure piye. Mbah Harjo Utomo nggih. Niki nyuwun izin buka cabang. Kalau Terate ini disatukan dengan yang namanya setia. Apa setia itu? Sentuhan tauhid ilmu ala dunia. Bahwasanya beliau Eyang Suro ini juga belajar ada di Tebuireng juga. Mas, masih? Halo, adik-adik. Guru besar kita, Eyang kita, Mbak Eyang Suro, ini memberikan yaitu ajaran-ajaran yang Budi luhur, adi luhur, akhlakul karimah. Mosok lah panjenengan iki gobrak gabruk silat terus marunu tawuran reaksioner nok jalan-jalan iki ngono padha karo kaya preman. Kenapa nggih? Apakah dulu mengajarkan seperti itu? Tidak. Kalau ada yang reaksioner, ada yang berpakaian BSHT, itu bukan BSHT yang sungguhan, bukan yang sejati, itu adalah oknum-oknum BSHT. Kita boleh beda pendapat. Di Indonesia banyak perguruan, antar perguruan dan perguruan dan perguruan, banyak sekali. Kita boleh berbeda-beda perguruan, tapi tidak boleh membeda-bedakan. Maka malam hari ini satukan hati yang bersinar sesuai dengan jargon dan label dan logo yang Anda pakai sekarang ini, untuk menyatukan berdoa bersama untuk negeri tercinta ini. Sakit nggih? Niki kota pundi? Nganjuk. Kulo kota Nganjuk niki sebelum ada PSHT yang berkembang yang saat ini ada 5.000. Biyen niku jek wong songo tok. Ingkang dihimpun, ingkang dipun ayahi inggih menika insyaallah Bapak Harsono. Tepuk tangan, mana Bapak Harsono? Nggih napa larus nggih? Masya. Kula suwun wonten mriki. Dan yang tahu sejarahnya, saya sudah berkenalan sudah kira-kira 10 tahun yang lalu. Inggih menika Abah Yusuf Gunawan. Masya Allah. Ten pundi? Ten pundi? Halo? Abah Yusuf. Menawi kali Gus Hendrik atau Pak Hendrik ini termasuk polisi tasawuf niki sudah 20 tahun sudah ngaji diling wengi ngoten nggih, Mbak Karso. Halo, Masya Allah, luar biasa. Dadi Gus Im iki dulurmu rek, dulurmu, persaudaraan yang mancing di dalam hati kamu itu yang bersinar tidak akan lekang zaman. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kalau pada tanglet, mboten napa-napa nggih kalau interaktif nggih. Alhamdulillah, wis pokoke kita ini selalu persaudaraan. Persaudaraan ini namanya saudara, itu artinya itu sedarah. Jika tidak ada darah di dalam aliran jiwa kamu, kau akan mengalami kematian. Ojo benceng cuweng, ojo sampai ora rukun marang kancane. Ngoten dulur nggih. Nek ketemu sing iku mang kalah tuwek ditimbali gimana Mas eh? Nek iku mang ketemu sing luwih enom, adik badhe tindak pundi, lah ngoten nggih. Lho, nek umpami ketemu para guru-guru kita selalu tawadhu, takdim nggih, sungkem lak ngoten nih. Iki ajarane yang suruh. Sesungguhnya sejatinya konsep daripada PSHT itu banyak wejangan-wejangan tasawuf, di situ banyak mutiara-mutiara yaitu yang bersinar di dalam durun kholahnya itu. Nggih, nyuwun sewu, apa Arsono, kula nyuwun panjenengan paringi wejangan kali adik-adik menika nggih. Pripun sejarahipun Nganjuk niki kok sampai sak menika iku dados semua biar banyak para siswa, para warga PSHT ini. Matur suwun Gus Im. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Para sepuh, para alim, kadang kawula sadaya yang tansah kinurmatan. Puji syukur kunjung arep dalem Allah. Gusti Pangeran kan sampun paring kabagas kewarasan lan takdir ing dalu punika kita saged silaturahim wonten ing menika majelis, khususipun para Dimas Bombong raosing manah inggih krana palilahing Gusti kita sami kacinurahan kaberkahan. Pramila sholawat lan salam mugia tansah cinuraken dumateng junjungan agung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para kadang kinasih, leres satunggaling kabagyan kamulyan ing sangat dalu menika, awit menapa kita karawuhan satunggaling tokoh ingkang pinunjul ing samudayaning kawruh. Ing dalu punika kita pikantuk welasing Gusti kanthi rawuhipun kadang-kadang kita rombongan saking Gus Iim. Pramila Dimas jejer kula salaku warga ingkang sepuh inggih ngaturaken puji syukur kunjuk Allah, aturaken agunging panuwun tumrap para tokoh-tokoh masyarakat, tokoh-tokoh agama ingkang sampun paring palilah lan pangombyong sehingga SH Terate ingkang kawiwitan ing Nganjuk tahun 1973 ingkang cacahipun namung wonten cacah 9 ingkang latihan lan saged kasahaken kanthi pelatih almarhum Kang Mas Sunarko lan kula sesanga menika kedadosan saking almarhum Mas Sukardi, almarhum Mas Edi Sumanto, almarhum Mas Sudarko, panjenenganipun Mas Susanto Susilo, Mas Dayak, wonten Mas Eko Tribowo, wonten Mas Sony. Kulo piyambak adalah satu-satunya warga putri yang pertama Nganjuk, panjenenganipun Mbak Sunarti. Nanging inggih krana jejiban bebrayan gung kathah ingkang jengkar saking Nganjuk wonten dateng Malang, dateng Kediri, dateng Jakarta, dateng Ujung Pandang. Lah kula ingkang netepi wonten Nganjuk inggih ndherekaken adik kula Gondo Haryono. Anggenipun mimpin SH Terate dalah dados kegadangan. Mugi-mugi ing mangke nggih Gusti paring pepesten. Mboten namung mimpin SH Terate ning mimpin Nganjuk. Menika mboten ngoyoworo. Wiwit 9 sakmenika dados semanten kathahipun. 9 seminggu latihan kaping kalih. Alhamdulillah tahun 1994 kasaken dados warga SH Terate. Netepi jejiban warga ngembangaken ajaran budi luhur, tahu benar dan salah, beriman dan bertakwa kepada Tuhan Yang Maha Esa. Alhamdulillah nggih krana kaberkahan kang pinaringan dening Allah, sinengkuyung donga lan pangestu saking para sepuh, SH Terate ngrembaka sehingga kalau kadhawaken Gus Iim mboten 100 200 ben taunipun nanging gangsal ewu, gangsal ewu. Ingkang mengaten kula mboten dadosaken kita jumawa, tetep rendah hati, tetep birawa anuraga, senajan gede tapi tetap merendah. Kita harus bisa berjiwa besar, keras. terhadap diri sendiri, lemah lembut kepada orang lain. Adik yang saya cintai, salebeting netepi bebrayan gung menika wonten gegojekan, wonten pepalang, wonten pancingan-pancingan. Nanging menawi para adi menika netepi ajaran budi luhur, ajaran tahu benar dan salah, mboten namung tahu tapi kudu ngerti, sehingga menawi menika leres kedah katindakaken mangsa kala menika awon, monggo kita singkiri. Kanthi mengaten kita tinetep dados warga ingkang iman lan takwa dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Para adi, kula mboten perlu matur kathah. SH Terate wis apik, gak usah diomong-omongne. Wis akeh, ora usah diomong-omongke. Yang jelas, mari kita membuktikan dengan adanya SH Terate, prestasi pencak silat di Nganjuk harus semakin meningkat, bisa bukan mendominasi tapi ikut mewarnai betapa bela diri nasional warisan nenek moyang bangsa benar-benar bisa menjadi tuan rumah di bumi sendiri, menjadi salah satu identitas nasional kados dene bahasa Indonesia, kados dene sang merah putih, menjadi identitas nasional. Menawi sederek-sederek kita saking Jepang dikenal krono karate, sederek kita saking Cina kakenal krono kungfu, saking Indonesia kakenal krono pencak silatipun. Amin. Amin. Para Dimas, semoga kita netepi dawuhing para sepuh, tetep rendah hati, kudu tambah ngopeni sabar lan ngakeh-ngakehi syukur. Kanthi modal menika, Pak, insyaallah kita saged tentrem ayem salebeting bebrayan, mboten namung kangge kita warga SH Terate, ning sumrambah dumateng bebrayan gung. Mekaten kang saged kula aturaken, Gus Im. Wonten cicit cawet atur, nyuwun agunging samudra pangaksami. Billahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paham? Paham nggih? Masya Allah. Suradira Jaya diningrat, lebur dening pangestuku. Segala kesempurnaan hidup itu dapat diluluhkan dengan kasih sayang dan budi pekerti yang luhur. Tepuk tangan. Makanya lambangnya apa? Saya kulo kepingin sing keluarga PSHT ngajeng yang depan kulo nyuwun sing ngaku pamter yo ini. Mungkin nek sakit jawab kula paring keris pundi, keris kula wau. Jogo nah. Teng mriki. Halo-halo nih sampean anu. Alhamdulillah, barakallah. Langsung berdiri mawon nggih. Nggih, kalih ngadep mriku, mriki miring mriku. Nggih, cek mboten lah, mboten. Nggih. Paring asma sinten, Mas? Muhammad Yudi Sulaiman. Sudah menjadi warga PSHT sudah berapa tahun? Kalau 96. 96, luar biasa, tepuk tangan. Apa motivasi panjenengan menjadi warga PSHT? Nggih, sepindah seduluran, Gus. Nggih, sepindah seduluran terus. Iki awas kerise iki sik. Nek tak deloki dhisik kerise. Nek gak iso nggih mboten sida. Iki oleh saking Mojopahit. Lho, luar biasa, tepuk tangan nggih. Amin. Amin. Kerise Pasopati, luar biasa. Alhamdulillah. Semangat. Katik ngundang Gus Im. Nek dadi macan aja mung nang nggone kandang. Iku ngono engko dadi sirkus. Dadi macan sing liar. Tepuk tangan. Kalau pati tanglet nggih. Lambang daripada PSHT. Apa warna hitam yang ada di dasarnya ini? Kekal abadi untuk selamanya. Tepuk tangan, tepuk tangan. Di situ ada yang namanya itu love atau cinta. Di situ ada yang namanya garis merah. Apa itu? Filosofis daripada lambang itu. Garis merah niku, garis merah pun kita tetap harus berani apapun bentuknya, yang penting kita tahu benar dan salah. Untuk hatinya, apapun kita nantinya akan kembali kepada yang kuasa. Artinya hati itu ketetapan tahu benar dan salahnya itu ada di hati, Gus. Betul atau salah? Oh. Kalau Gus Im mengartikan begini, setia hati, hati ini melambangkan kasih sayang, hablum minanas, hablum minallah. Jika kita mencintai makhluk, itu ada batasnya. Betul betul. Jika kita mencintai makhluk tidak ada batasnya, maka kita ini akan terbunuh dengan cinta itu sendiri. Astagfirullahaladzim. Pun kula kajeng kula paringi rongkone tok nggih mboten pantes. Salam ten kene masih-masih adik-adik sedaya, tapi mboten angsal hadiah nggih. Ngapunten, paringi sinten iki asmane sinten? Muhammad Yudi Sulaiman. Muhammad itu nggih. Pangestune, Gus. Nggih, tetep kula paringi pusaka. Alhamdulillah. Tapi kudu belajar teman untuk filosofis yang ada di dada sebelah kiri itu. Amin. Ini adalah marwah daripada Eyang Surah Sallallahu Muhammadin. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sampun. Salajengipun kula badhe tanglet termasuk eyang kula nggih, Mas kula termasuk Mas Gunawan utawi Mas Yusuf, luar biasa. Tasih enem ya. Pokoknya nek kula kalah tuwek berarti celuk Mas ya. Sat-sat Mas ya. Matur nuwun, matur nuwun Gus. Sallallahu Muhammadin. Allahumma sholli alaihi. Kula kepingin semerap sejarah. Ini ki, tapi tadi ki pun terekam lho nggih. Niki pun terekam. Sejarah pun PSHT sudah terekam niki. Nanging jenengan sebagai pinisepuh nggih menika PSHT, bahkan jenengan roh daripada PSHT yang ada saat ini ada di Nganjuk. Insya Allah mangertos. Dadose bagaimana sanad isnad daripada PSHT yang sesungguhnya dan sejatinya. Nyun sewu, berkenaan dengan setia hati terate ya tidak lepas memang kalau panjenengan tadi selalu dan selalu menyebut sesepuh, bini sepuh bahkan sebagai cikal bakal setia hati, panjenenganipun Ki Ageng Suro ingkang kagungan asma alit Muhammad Masdan Said. Masdan Said nggih. Nggih, Muhammad Masdan Said. Dieling-eling dulur nggih. Nggih, dadose nek panjenengan menika nggih sebagai jamaah atau jenengan sebagai muasis ya, muasis ya. Jenengan harus tahu bahwasanya jerih payah beliau selalu merengkuh hati-hati panjenengan. Tidak ada setia hati kalau tidak ada Mbah Eyang Suro. Dan tidak ada namanya PSHT Terate kalau tidak ada Mbah Eyang Suro. Beliau selalu aktif dan selalu sensitif banget. Sensitif banget itu hatinya itu terlalu sense on humanity. Artinya peka terhadap segala lingkungan kebatinan dan secara kegaiban. Mula kula yakin panjenengan juga dibekali para senior-senior, para pinisepuh, insya Allah bukan hanya secara fisik, bukan hanya secara pencak silat, insya Allah tetap diberi bekal kebatinan, riyadhoh lan poso. Nggih napa nggih? Nggih. Nggih napa mboten? Nek wis kowe dadi pendekar, nek ngaku pendekar, nek ketemu mongso kudu melayu. Ojo sampeyan niku wau terus tambah dadi ketemu mongso ati sampeyan niki ilang kesabarane, sampeyan tantang. Sampeyan iku duduk sing jenenge pendekar. Nggih napa nggih? Temen ta, Rek? Temen ah. Ditantang dibilayer ngene iku pisu jancuk ngono. Iku duduk wejangane para pinisepuh, nggih, nggih. Nggih. Kula menghadirkan pinisepuh ten nggene mriki niku sampai kula niki bagaimana kesaksian beliau. Nanging jika Mbah Eyang Suro nama PSHT diinjak-injak dengan warga yang lain, kamu wajib turun jalan dan reaksioner, ada jalan-jalan situ tuh. Inggih, Gus. Dados leres, Gus. Ingkang Nek panjenengan kowe dadi dawuhake. Pendekar, nek ketemu wong lemah kok injek-injek tambah badan. Aku kalah, sepurane nggih, kula nyene salah. Kon pendekar terus mari ngoten, terus mari kok antem iki, nggih. Nggih napa nggih? Terus bawane ngono, kon niku ngaku pendekar, wis ngakoni salah. Kok antem ta gak? Matur nuwun, Gus. Dados monggo kita juga tetap memegang apa yang didawuhkan para luhur. Sok sapa tetep ngelingi leluhure bakal nemu kamulyane. Salah satu seperti itu. Lah, kadang-kadang kita ini ego. Ego. Ketika kita bilang setia hati Terate, ini akhirnya terminalnya di pendiri setia hati Terate itu betul secara organisasi. Tetapi kita juga menggunakan nama setia hati dan juga jurus-jurus dari setia hati. Maka dawuhe para sepuh yang intinya ilmu ora ono lamun ora ono sandarane. Nek basa syariate ngoten nika, kula rungok-rungokne ngoten niku terose la ilma illa bisanatan, ngoten lho. Ngoten niku. Lah, kalau dirunut dari segi ilmu sendiri, apa yang disampaikan Gus tadi selalu mengacu ke Eyang Suro. Lah, karena emang ya itu dari segi isnad kita setia hati Terate tidak ada ketika tidak ada setia hati, dan setia hati itu tidak ada kalau tidak ada namanya Surodiwiryo. Oke, itu. Jadi ini kalau ngalap berkah terhadap leluhur, ya bahasa syariate bisa sebagai wasilahnya, mungkin seperti itu, Gus, nggih. Nah, soalnya kalau nggih sanes tiyang pondok. Pondoknya ala atur banget. Benten kalih panjenenganipun Gus Im yang kebetulan, nah, satu naungan dan beliau. ternyata juniornya dari panjenenganipun Muhammad Masdan Said utawi Eyang Surodiwiryo. Nah, seperti itu. Beliaunya ini junior dari nah, makanya jejak langkah Eyang Surodiwiryo yang perlu panjenengan pahami, ketika beliau mengembara di tanah Minang, beliau dibimbing oleh seorang ahli tasawuf ya, Datuk Raja Batuah. Dan ketika beliau berkelana seantero Nusantara ini, ternyata berteman dan juga berguru kepada seorang dari Hindu Bali, Nyoman Gempol. Nyoman Gempol ini. Nah, yang seperti itu menunjukkan apa? Bhinneka Tunggal Ika. Bhinneka Tunggal Ika yang sudah tertanam di jiwa-jiwa setia hati. Bhinneka Tunggal Ika tan hana dharma manggwa. Ini artinya tidak ada kebenaran yang mendua. Artinya al-haq hanya satu manunggal dadi nyawiji. Makanya nek dadi kesatria kudu iso milih lawan. Betul nggih? Dadi kesatria gak iso milih lawan. Kon iku wis gerang, wis senior, kok dadake nek ambek adik-adike sok kemenyek, sok sombong, sok njejeki. Engkau sejatinya seharusnya harus merendah yang serendah-rendahnya sampai engkau tidak bisa untuk direndahkan orang lain. Ini kewajiban moral. Kewajiban moral yang dibimbing oleh para pinisepuh-pinisepuh. Tidak hanya jargon-jargon saja, tapi goresan hati. Ini adalah luapan yang ada di dalam akhlakul karimah panjenengan. Karena akhlakul karimah itu apa sih? Lelaku sopan santun, nyuwun sewu, rahayu, sagung dumadi, injih punika. Ojo adigang adigung adiguno, yen kuwi iku saiki wis padang kok sibuk madangi rai nganti lali madangi ati. Iki ngono, sampean iki sejatine sampean iku wong sing peteng, kula dhewe ya wong gelap ya peteng, butuh secercah cahaya seperti malam hari ini. Yen kowe iku mang wis padang, aja rumangsa dadi lampu. Kowe iku jek kaya dene konang sing ana lampune seperti cahaya yang kunang-kunang itu, kok ya kok edeng-edeng ngene celorote srengenge, mana bisa tampak. Kudune nek sampeyan niku cahya kudu madangi longan sing peteng.